mana karo aku Gibam Vlog. Nah, saiki rek aku iku kate mancing. Wis tak siapno pancingane dan kita pakai umpan juangkrik. Kayak kawakmu kabeh sing lagi tas ndelok channelku dan yang belum subscribe silakan subscribe dan yang belum tekan lonceng silakan tekan loncengnya. Jangan lupa juga like dan komen ya, guys. Terima kasih buat kalian semuanya yang selalu nungguin channel-channelku, vlog-vlog harianku. Nah, rek, saiki aku bakalan mancing golek iwak. Nah, kali-kali kene. Saiki langsungnya kita turun ya, guys. Ayo melak aku. Nah. Saiki rek, aku iku kate mancing lokasinya koyo ngene. Epic banget enggak? Keren kan? Lokasinya kayak kali-kali deso ngono kan. Arek, sak durunge iki kudu hati-hati lewate soal iki rondo curam sisan. Bismillahirrahmanirrahim. Semoga lancar, enggak ada kendala apa-apa. Doain aku ya, biar dapat banyak ikan. Ikan kondisine wingi mari udan soalnya rek, dadine rondo-rondo jeblok. Kameramen, ayo turun ayo kameramen. Oke rek, ayo lanjut. Langsung kita nyari nggon nak kono ya. Sing enak posisine iki enak wadem. Oke rek, saiki aku posisi nak ni sore kali karena jalan yang begitu curam. Apa sih ngarani? Begitu nanjak-nanjak ngene kan. Jamku sampai pedot rek karena nulungi koncoku kameramenku. Hah. Enggak apa-apa lah. Mene ditandani. Tandani ae kok satu kupak kate duit. Nah rek, nak kono iku mau iku ana tekek sisan. Amazing pokoke nggone kene iku. Telokno yo. Sebelah kono ana tekek, guys. Tak ketok paling. Wis ayo, langsung ae gak usah golek tekek. Karena tujuan utama wak dhewe iku golek iwak. Golek iwak nak kene, bismillah. Gak oleh dan lancar gansar ngono ya. Saiki wak dhewe siapno pancingane dhisik ae. Nah rek iki jangkrike wis tak pasang, pancinge wis tak benakno. Aku sakjane ku ya ngesakno rek ambek jangkrike, tapi ya apa maneh jenenge gawe mancing ya gelem gak gelem ya kudu ngorbanno sesuatu ngono kan. Nah, iki rituale lek nak desaku biyen iku kudu didoni cek nang entuk iwak. Wis aja ditel aku ngidonine ya. Wis tenan. Aku mek melok-melok wong tuwa jaman biyen sih rek. Ayo wak dhewe mancing. Golek posisi yang enak sih. Nah, pakai mancing kene ae. Iki banyu-banyu tenang ini iki biasane ana iwak. Ancen mancing iki butuh sabar pol, makane awakmu kabeh yo sing sabar ngenteni aku oleh iwak. Ancen gone rada meteni ya rek. Sawangane apa ngono tapi ya wis gak apa-apa lah, bismillah kalau apa-apa dilancar no sembarang. Cuma ada hutan sih, boleh hutan lu diku banjir. Guys, untuk iwak lele guys. Meskipun cilik. Alhamdulillah rek, untuk iwak kutuk, untuk iwak kutuk iki duduk lele. Assalamualaikum. Untuk iwak kutuk rek. Mantap, mancing mania mantap. Untuk iwak kutuk, bismillah. Makasih ya Allah. Kedatanganku enggak sia-sia. Assalamualaikum. Astagfirullah. Bismillah. Ya apa yo? Angel le. Angel tenan ngucul ini rek. Iki ku iwak gabus rek. Meskipun sik mek sak mene yo, tapi seneng ngene iki. Untuk aduh, semutnya astagfirullah akene. Kita masukkan sini. Nah, ayo mancing maneh.
kandani rek jangkrik iku mantap. Iso ngentukno iwak. Sane aku lek mancing ancene gak tau nggae cacing, gak tau aneh-aneh. Aku biasane lek gak nggae walung ya nggae jangkrik rek. Bismillahirrahmanirrahim. Kita pasang dulu ya, bismillah. Jangan dilihat kalau enggak tega. Bismillah. Emang ritualnya harus gitu. Biar dapat. Bismillah, itu iwak sing gede. Lek aku jujur aku senengane ku mancing sing nak sungai-sungai koyo ngene iki. Lele rek. Bismillah. Wah, mantap iki. Ya Allah. Kudu tak cemplungnya lek ngene iki. Tapi yo kok tambah mlayu gak iso. Gak iso entuk tambaran rek. Bismillah. Tak mau entuk kok tak sekel lele muncul rek. Kira tak gede iki. Tuh kan cekokane. Ditoni, ditoni mana yo? Bismillah. Itu basin mujarapo, itu basin mujarapo. Bang. Bismillah itu. Meringet aku rek, apa? Kayaknya aku kudu nyemplung jaketku. Oke rek. Dengakno entuk iwak akeh, lek entuk yo akeh engko. Lek gak saiki yo meneh iso dilanjutkan nge-vlog dengan masak-masak lagi. Kotor gak yo tak tege ngene yo. Bapak yo. Berkah barokah. Urip nak desa iku enak yo ngene iki lho rek. Iso mancing, iso golek manuk, iso golek sembarang kalir koyo wingi nge-vlogku sing wingi, golek juwet mantap kok iki. Kok gak dipangan-pangan iki yo. Pasti nek mau ono kutuk cilik pasti bakalan ono kutuk gedene. Gak ngono kameramen. Nah, sing sabar ayo rek. Aku wis suwe gak tau mancing soalnya itu iwak sak upil wis seneng menggilan. Aku delek bae ono ula ngono. Lek gak waspada yo biasane moro-moro bae ono ula. Iya lek ulane gak berbahaya, lek berbahaya iku mati. Timbelku gak kelem-kelem piye rek. Dijeguri ana. Itek lho. Iki lho rek, ana lele itu iki lho. Ana. Lha sik iki kok kenek-kenek ya nyo. Padahal 17 lho. Isok ketok tak tak rek. 17 lho iki ana lelene. Duh lho lho, telan. Kurang ajar. Koyo ane iki dijeguri ade lek mancing kesuwen ya. Ya enggak sih. Sik. Pancingan kok tak deke rek, aku gak saparan. Engkok selak ilang. Halo. Hai. Entar aku manggo keranjang. Sik bismillah. Nang di mana? Nang di mana? Ya. Kate entuk to, Pol. Sik. Oke. Atur strategi. Singgarae aku ijen iki lho apa? Nah, ini dah. Sik pancinge tak lebokno ya. Pancing tak. Kan ngilangin.
wis kadung nyebur kak ento. Iyalah. Wis kadung nyebur. Butek malah ini. Iwake kak ento. Oke, okay. Aduh. Oke, okay, rek, karena wis cuaca mendung dan iki koyo ane iwak ta iku. Karena cuaca mendung koyo kate udan dan aku wis kadung nyemplung iki mau kan golek iwake. Mending saiki wis nyemplunge gak ada mancing-mancingan golek untung ono iki kan. Ayo bismillah. Bismillah. Aku butuh kotek. Aku tidak obrak kaya aneh ini. Tidak ngurus butek ya wis. Aku rene kak mancing, aku rene golek iwak. Golek iwak ya Allah. Mencari ikan tak semudah yang dibayangkan. Golek iwak kaya golek tak pedok angele menggilan pak. Nah, iki kaya ane kudu gawe cara kaya ngene rek, aku duwe ide. Iki tak pasang kene, tak kaya ane watu. Iki tak bendunge titik. Engko tak obrak entek kok kono. Rek, kaya apa kabeh sing delok dungakno ento. Ah, bismillah. Bismillah. Oke, rek, saiki wae sing gepuk-gepuk nak kono tak tagak. Kemon, Pak Dewe mlaku mule teko kono. Bismillah. Aku dicetak kok. Saiki kontennya Pak Dewe sing mancing digenti. Nyusur iwak. Golek iwak wis gak adek, pancing-pancingan tembelek angele nyitukno. Untunge kok ya gak agung-agung banyune. Dadi kaya ana sik iso digolek ngene. Bismillah keri minggiro, keri minggiro. Kameramen bae ketok ya. Kate ngeblak rek ya Allah. Gara-gara lele. Ya Allah cuklek. Alhamdulillah. Akhirnya sing ket mau digoleki. Ya Allah, maafkan aku ya, Le. Kon mau tak bubuk jeguk nak balunganmu sampai lemes arek. Ternyata itunya belum berfungsi. Malah pinteran aku. Tak bubuk ndase langsung kepir. Endi mak resek kuwi iki lho. Oke, kita dapat lele satu sama otok satu. Sik, jake kono sik. Ayo lanjut golek. Oke, rek, Pak Dewe gepuk i maneh kok kene yo. Oke.
Nah, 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 nah. Hehehe. Anak sing mrene mau. Alhamdulillah. Ya Allah, ternyata lek kene iku wake iwak irek. Gak nyesel mrene. Iki sing rada cilikan mau lho. Delok nang. Ketok gak? Oh, iku di video tak, Kak? Pak, di video. Oke, Rek. Pak dhewe oleh lele situ engkas. Alhamdulillah. Loh, loh, loh. Sing mangkate ucul. Ayo. Kita ke atas kan dulu. Mene-mene aku tak nggawa kanca sing akeh. Hati-hati lek lele, ae. Kok dikeplate lah, Rek. Ya Allah. Wis tentu loro. Pengen nasi ono mana iki, Pak dhewe? Oke, Rek. Nek kene mang aku mek ketok loro. Saya kira dia nyoba nelusuri merono kumpung dorong hutan ya. Nak kau niku gak spiro jeru, jadi nih be on si nyelempet nyelempet kan lumayan ya. Kameramen isok kan merono nih. Oke Rek, kameramen dimatikan dulu biar lewatnya gak kejungkel jelungup kok tambah kak Zitono untuk no vlognya. Oke Rek, Pak Dewi menyusuri jalan sing merono ya. Si, pelan-pelan bismillah, aja sampai kebeler. Lo blodoki kok wis teko ya Allah. Ada kecok. Kameramen rodok ini kameramen. Nah, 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 nah. Ikure, ikure. Alhamdulillah untuk si tengkas. Aduh. Kayak aneh nak kene kancene akeh. Tapi ya mejeni. Oleh situ. Tapi ku mang ono loro sakjane. Mbok situ mlayu rono. Ono loro iku mang aku ketok nak kono. Sitik iku mlebu kaya bolongan-bolongan ngono rek. Emang lek lele kadang ngono ngeleng. Hampir mirip kaya kutuk. Sing mlebu nak kene mek iki tok siji tok. Tapi sing kaya iku mang kaya lebih gede. Emang rek. Oke ini lo mau cian. Oke, mending kita ndeke iwak iki dhisik ya. Rek, iki wis gremes, Pak Dewi ndeke iwak iki dhisik. Oh. Nare, anginnya kenceng pol. Semoga berkah. Pak Dewi sen, ya. Pak Dewi sen tu loro loro tata lagi telu. Entok telu guys, entok telu rek. Alhamdulillah sing telu lele ambek siji kutuk sing entuk mancing pertama kali mau. Ya Allah, senangnya dalam hati. Senangnya dalam hati. Aku gak tau mancing, sekali mancing entuk iwak lele ambek kutuk iku rasane wis alhamdulillah banget wis seneng. Dadi wak dhewe gremes-gremes titik meneruskan pencarian ke ujung sana. Wak dhewe gawe cara kayak mau kali nak kono mau kayak ana iwake. Coba kita bisa dari sana ya. Guys, over. Mau ngomong ya. Aku sampai kejebur kan. Wis ngene lek wis kadung seru boleh enggak? Tak ngurus. Kok bisa ngedamutan ya, Bro? Kadung apa? Anak-anak,
Alhamdulillah. Lah kok yuyu sing mlebu? Kameramen tuh melihat nenek. Aku mati ucur. Alhamdulillah. Ini ono siji, ono yuyu. Ono yuyu, guys. Ono yuyu rek, ya Allah rek. Loh, yuyu Oke. Iki yuyune akeh anakane. Akeh anakane. Sakno lek Pak Dewe Joko sisan. Jane iki di bumbu ya enak. Pak Dewe, culno ya. Mira, openo anakmu. Dadah yuyu cantik. Penangkapan kali ini aku mendapatkan 2 ekor lele yang dari situ, obrakan dari situ. Lihat, bisa lihat. Nih. Lumayan, ini sepertinya memang sarang lele di sini. Ayo, Pak Dewe lebokno kresek. Kita masukkan sini dulu ya, guys. Kita lihat, guys. Jangkriknya kita koyokane terbuang sia-sia. Koyokane jangkrik iki kan mau ndungo, deh. Makanya Pak Dewe kasih do mancing. Terus tapi malah langsung jegur nak jero. Cina jangkrik iki orem gak dipangan, gak digawe mancing. Selamat tinggal jangkrik bebaso kawinan nak kene. Wes berkembang biaklah sesuka hati kalian. Kita hitung, guys. Ini lelenya ana 1, 2, 3, 4, 5, 6. Nah, yang hasil dapat mancing itu malah dapat kotok, guys. Kotoknya lumayan yo. Kotok siliane lele iki ndo wablek. Lelene gak gelem badok. Lho, ana sing boncel gara-gara tak kepuk mau. Wis babah. Sing penting wak dhewe wis entuk lele, alhamdulillah. Iki ana 1, 2, 3, 4, 5. Meneh dimasak. Bisa dibakar tadi. Goreng sambel no sambel bawang enak iki. Rek. Delon cuacanya sudah tidak mendukung untuk kita ada di bawah jembatan, lihat di atas. Kita udah dapat lelenya. Kita sepertinya udah cukup sakmene ae aku wedi. Nek kok bae udan deres banjir ta longsor aja sampe Pak Dewe mangkane golek nggon aman mendukur ae mari ngene yo. Gak apa-apa udan-udannya aku eskadung. Tangkapan kali ini memang menghasilkan sekali meskipun gak real mancing ini oleh si Jiko untuk korek, tapi Pak Dewi oleh lele sak bajek. Wes alhamdulillah banget cek. Aku masukkan sini dulu. Cek tak jukuk sandali kameramenku. Oke rek, golek iwaknya wis cukup sak mene. Kayak aneh, cuaca wis gak mendukung udan, Pak Dewe kudu mendukur. Sale lek nek kene terus medine ono sesuatu hal yang gak diinginkan. Dukung terus Gibam Vlog dan terima kasih buat kalian semua. I love you, Rek. I love you. Dadah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.